luar biasa pokoknya Dek Percil. Iya tenan awake dhewe wis ora usah ngomong. Iya, dadi awake dhewe ning kene iki kudune berjiwa yang baik Pak Do. Sebab apa? Hari ini adalah hari yang sangat baik. Hari yang sangat baik yaitu bersih desa. Bersih desa juga apa ki mengeti suran uga hari 17 Agustusan kuwi apik-apike dina telu didadekno siji iki berarti lurahe ngirit nah ratek akeh ragat lah apa ngirito te lak pagelaran wayang kaya ngene ya apik Pak Do apik apa neh sesekan masalahnya awake dhewe ngene Dek Percil awake dhewe sebagai seniman iki kudu bisa menghibur kabeh para warga masyarakat ben masyarakat kabeh terhibur apa meneh ibu kepala desa panjenengane Ibu Subayem Ibu Yem Suti Ibu Sutiem meneng tak tapuk pisan kok melo apa ngene rusuh ya Ibu Sutiem didongakne Pak Do masyarakate ya ngono sehat wal afiat amin murah akeh rezekine murah sandang kelawan pangan tinebehne saka godha sangsaya lan sengkala bilahi kabeh lunga amin desa ayem tentrem kuwi sebab apa Pak Do lak wis ayem matine tentrem pikirane insyaallah imane ya tetep ya kuat imane mesti kuat hebat warga Purworejo masyarakat tak juwatas tenan nang rusuh ya joh tenan kowe malah susi kono lho ngurusana debokmu lho ngapa ngurusi kene masyarakat tumblek blek Purworejo Purwo ki wiwitan rejo ki wis ngarani wiwitane kamulyan wiwitane rejo ya dimulai saka Purworejo ngono nek pengen mulya wiwita saka kene Purworejo dadi omah ning kene ora usah omah ning liyane lah pokoke masyarakat dadi bengi iki ya apik tenan Pak Do ya. Iki jenenge Dono Weweh. Dono rasa menehi hiburan ning gone warga masyarakat jenenge sedekah rasa. Wong sing gelem sedekah ora lokak malah kebak. Ora wutah malah wutuh. Ora kaya Pak. Ya Pak. Aku ya omong kaya kowe. Ndang ngomong lho ki omong awit nek mangan nek 3 jam aku ora ngendhek kok kono muni mulai sore kancane meneng ae kene lagi ngomong 5 menit telemu nyentak rupane kaya kijing ya alang rupane kok genset tadi omong ae Mas aku wis ngomong nek ngomong meneng dik awake dhewe ben aku kaya kowe ya warga agung Purworejo dadi desa sing barokah yo mbuh ya ben ngono didongake masyarakate ayem tentrem ora ana sambikala sawiji apa perangkat desane ya ngono ya Dik Mas terserah karepmu kancane ngomong seneni ya mangsane kaya iso-iso mulai sore nyocot ora waleh kancane ora ngekek kesempatan lho karo kancane ngomong rumangsane kaya iso omong dhewe ae ben biarne ini ki yo dipadha ditanggapi sithik iding ngono oleh rene yo telepon aku ngono wis rene ngono dhewe yo wis entek lho kok iso ya lang iki kelakuane kaya ngono kuwi to Pak lah iya untung wong ora krungu dirasani lah iya Mas ngalor ngidul ngempit pitik rupane kata kaya untulan iya Mas jadi aku karo sampeyan nyapa maksudku omong ya wong telu ben penak dipidangat lho dadi antara dalang karo dagang pengen melok undang rene ya rene lah melok yo enggak maksudku omong-omong iki wong telu bareng lho yang apa iso omongan wong telu bareng njajal ndang sampean ngomong ndang omong desa Purworejo masyarakat Purworejo lan kudune mulai saka gedhe cilik piye enggak ngono piye jare ngejak bareng itu ngene lho sahur manuk salah sampean baraku omong terus mau sahur manuk siap warga yang Purworejo didongake bebarengan barokah
Masyarakat ayam tentrem jeneng permanem perangkat Decel dedok kanowi Piye? Apa to Dik Long? ra uwe ra iku Apa to Dek Det? ya rek piye to kanowi lho Mas Maksudnya piye? aku ngomong saur manoke tegese aku ngomong gentenan karo dirimu ya omong no bareng Emang bareng keliru gentenan. gentenan Sapa sik? aku sik terus dedok decel Ya Dik Long. Lah piye to keadaane Dek Det? Wae dhewe iki ngomong ya nak ya. Ngomong ngomong. aku sik Ya. dadi desa sing barokah wargane ayam tentrem jinem permanem Wis. Pak. Pancen bulurahi wong hebat Dik Percil. Ya. Warga masyarakat dikelompokne sakmene mbane gak njaluk urunan. Iki berarti bulurah ki termasuk lurah sing bijaksana. Amin. Aku wis aku. Wis, ha? Wis. Ya, bengi iki alhamdulillah gak udan. Wis, ayo ngono ngomong. Ndang. Saya gentenan. lah kok cowek mas gentenan iki amrih serasi setel kan sepelan Iya to. Maksudnya piye? Wangil musuh dalang ki mboli ane kita, Pak dalang Awake dhewe melok dalan dindil lancar lho. Melok awakmu ora pelak belas ki nyapo to jajali. Heh? bundeli Bundeli kan bundeli sisi. Iya to jane. sing goblok sapa berarti Ya boleh kena keadaan sapa tekone penonton lho Ketika penonton yo do ngerti nek sing goblok sinten. dalange napa dagelane Lho lho dalange kuwi lho. oh kancamu kuwi medhe kancamu Ya jajal teko sing kono. Sebelah kono. Teko sing kono jajal. sing goblok dalange napa dagelane Kuwi lho campur sari gawanmu rangi-wangi kuwi lho. Gawanmu muni dalange lho. Salah. khusus iki muni ape aku iso lolak apik ngene nah ya ape aku tambah iso ya campur sari ape dalange apa ape dagale kok goblok to kowe antara loro dagelan karo dalang lho ape dalange apa ape dagelane Ngomong dalange wong durung tak bayar kok ya jal ngomong. Wani ya kowe. Api apane? Nah, lho. Bisa bayar kene. Kapok. Gosok ora kowe. nuwun sewu Pak dagelan Lagi iki lho dagelan nyeneni dalan. arep Marem itu, Pak. Ngesane dik dijamong dik. Ini. Siap, Kang. ya siap Apa tuh? Salamun Pak Dok. Sakne Kang kok colong yatim piatu. Lah, yo jak apik nggonku. mau cepet gak Iki lho apik iki. iya Dosa we. Salamun lah. Salaman, Gus. Salami ae. Wes. Jangan ngomong. Wap. Wes kena. Niki suwi-suwi sirahe kaya pincuk. Iya. Nun sewu niki teng daerah Purworejo. Purworejo. Hajate napa? Dalam rangka bersih desa Res ngresiki desane apa tuh Pak resik disopi to? bersih desa pito Mas? Desane dikapakne. Diapane to? Wah. diresiki nanti diresiki Resine gawe rinso apa soklin? Ah. Apa deterjen? to maksudnya tembung bersih desa iki nyukuri kanikmatan Gusti Allah sing wis diparingi dalam arti iki ngresiki lahir yo ngresiki batin Oh, wong ra Jawa ki. Ora ngerti. Wong enek wong kok malah disyukurne lho. Masa enek wong liwat syukur ora apa ya mungkin kok sampean Iya ta? dalam arti syukur ini syukur karo Gusti Allah ya nyo Masa Gusti Allah malah disyukurne. Iya lho dosa. Umat nomor piro lho? Dosa lho, Bas. jadi warga agung Purworejo ki bersih desa ki anu Desane didol. Dal. bersih ngono ya didolne Ya. ndase wi lho Lah piye to maksude angel lho. Angel ngomong karo awakmu. warga agung iki kabeh Purworejo ki dalam arti bersih desa kuwi ya ngresiki desane ngresiki lahir ya ngresiki batine dadi ya desa sing ayem tentrem ngono lho Jo Lho balik desa kon ayam tentrem apa kenek? Lho kuwi bangunan lho. Ora enek atine, ora enek apa-apane lho. Angel ngomong karo dalang jeduk dawet iki. Piye? Piye ndang tarungane ndang ah. Pisane lho sing apik ngono lho.
ndang to Desa Purworejo ngresiki desane warga Agung Purworejo ngresiki desane lahir lan batine iso resik dadi desa sing barokah. Wis. Mangsane kaya bodoh lahir batin iki kaya bodoh model. Terus lahir batin penduk kancane salaman, bodoh-bodoh telek kucing dawa-dawa ngono kae. angel Iya ndang. kurang komplit lho bos omonganmu Bener Iki lho jelas lho Dik, angel-angel jelas anu bersih desa. Saurunge munggah kayak ana catetan lho ya ben. ya engko tak mau bersih desa sampean roh iki nyapa iki saiki iki apa acarane saiki Bersih desa nonton wayang nonton sampean. roh to bersih desa yo ngene iki bersih desa iki yo iki iki lho bener ora Pak Bener Dik, bener. Iki lho bener cae. bener Bersih desa yo ngene iki. ngene iki bersih desa Ora percaya. Tekokane penonton nggih Pak nggih. nggih lho Lho, ha. Ya. Bersih desa iki nggih ngene iki nggih. yo kudu Iya to. Ora. kudu ngene Bersih desa iki ngresiki jiwane Jiwane, lahir lan batine batine. supaya ora ana suker sakit. Dalang piye wi? nah kalau momen Aku mau ngono iki. Nek kapan? Sarunge muni ngene iki mau. Nggih to Pak, ngomong ngoten apa mboten? Oh, Mboten ki lho. Apa sakmene kan kira budek lek ya. Medhun ditabuki. medun ditapuki masyarakat sanenek Mboten samtu budek sampean nggih. kae rumah isaku acarane iki bersih desa Bersih desa. ngresiki desane ngresiki jiwane lan ragane apa to tegese bersih desa Pak to Bersih desa ya kuwi tegese resik desane gedhekke rasa syukur marang panguwasaning Gusti Kang Murbeng Jagat. Apa enak supaya- kabeh ngomong syukur-syukurne iki lho. Ha jualane to. Bisa desa syukur kapok. wah goblok Pak Yudai piye lho ya Oh ya enak, ya jabe ngono. Ngono ya. lha Alah. nek Gusti Allah disyukuri Apa lek Gusti Allah syukur Gusti Allah syukur Gusti Allah. Oh, Aja pekok ae. ya tak ewangi kowe Alah, ya jal. Muni aneh. Dik Cil, apa Pak mantune Pak Kadak. apa Pak Engko suwe-suwe tak idoni lho. lha napa Iki tak iwangi. oh iya lali aku lali aku Dah. Ayo. Bersih desa apa? Ora syukur salah ya berarti. Ya, salah. Gedekne pamuji. Alah, jenenge wong kaya apa lek? Sakmene kan jenenge Gur Pamuji apa trimo sing jenenge Slamet, jenenge Rahayu, Nek. jenenge Pak Pade. goblok iki Ora apa truman kuwi Gur Pamuji tok ora mungkin. Kae bulurake asmane Lebu Sutiem, ora Pamuji. Wah. Goblok. sopir kowe jenenge Arif Wireng kok Ah, goblok iki ya apa lek Gur Pamuji tok? Wong kabeh iki kudu prihatin. Lho, alah sing jenenge Tulkiem. Lah kae Ngapa? bejo, kae budi. wah kira susunya cengah Pak Cengok, nyapa kok Gur kuwi tok? Warga masyarakat dikelompokne terus dibong Leh. supaya iya lho Pak ojo ngomong salah. Lah kowe piye njajal ndang? gak aku gak omong aku Kudu omong, kudu omong. Aku wis yuda wis kok. Kowe kudu omong. Ora mong tak antem itu Ayo. kemalan. Manut pola, omong pola. Ngomong ah. Ayo omong pola. Ayo. Pak pakai ide ya Nah, Ora. Ayo omong pola. wah ngono aku Pak ya ndang ngomong. Bersih desa niku ndang. Ndang. bersih desa iki Ndang ngomong. pokoknya nanggap Ayo. wayang Ndang. Heeh. sok jaranan yus pokoknya ngruwate barang bersih desa nek sing nanggap Lah, Terus. bener kowe. Lah, matur nuwun Pak matur nuwun Pak Kudune piye tadi? weh goblok weh Pak ya Bener nyata nanggap wayang tenan ora nanggap wayang awak dhewe sesuk mangan apa? oh iya iya kowe dikai pira to? Apane? Lima menit bener dikai pira? Urung. Ya salah berarti. Lah, yang krek wong ora disiplin kelakuan apa enak? Ya ora mesti, ora guna nanggap wayang tok. Ora nanggap wayang tok. Alah, dede ya nanggap jaranan barang. Daranan barang ora percaya takokno tambir lho. Yo. maksudnya Apa? Tambir. Aja jenengmu sapa? Sapa tadi jenenge? Oh alah. sudar Oh alah dak kadak. eh
ora tuane iki apa aku kuwi dilokne lho bener lho kok malah mbok benerne to piye salah melok lho Pak melok salah we asine wong telu lho sing bener iki tok lah mati awakmu ditusul cinta pertamamu masuk alhamdulillah wonten dalu punika pun mlebet menika pecel kalian kerupuk alah lah kuwi lho enak lho Pak aku ya omong apa to Pak ngene anane alhamdulillah iso sowan ning ngene warga Purworejo yang kedua kali Pak Dok menghibur warga masyarakat muga-muga masyarakat seneng penggalihe iso terhibur tahun ngarep mbocok kapan meneh iso ngundang awake dhewe meneh nah komplit sak dalange nggih dalang niki caos pangklipur ngarep iki mau mung guyonan tok tapi panjenengan wis dawuh Bu Lurah mau dawuh karo aku piye Pak Bu Lurah benjing tahun ngajar tetep jenengan Mas Redi tapi mboten usah nganggo dagelan iki kuwi Bu Lurah sinten Bu Lurah dhewe mau ngomong karo sapa kamu bojone Bu Lurah Pak Lurah kamu ora Pak sing wedok lurah terus sing lanang Pak Lurah lha sing wedok sapa to lanang Bu Lurah bojone Bu Lurah lho Pak Lurah Pak sapa kuwi kan lho oh sing putih mau putih sing mlakune tunu putih awake putih enek buntute kuwi sapi goblok kuwi lak ning kono mau iki ning kene mang lho Pak Pak kuwi mang lho Pak ngomong Pak Carik oh Pak Carik ta Pak Carik ngomong piye to Pak rencanane tahun ngarep bersih desa wi khusus dagelan tok tanpa wayang sing ngendikan sapa Pak Carik jam piro setengah 7 sore ngono ta sore jadi aku lha jenengan Pak Carik ngendikan jam 7 awakmu tau jam 8 baleni ning aku Pak Carik wis enek 20 tahun nek pesen sapa Pak Carik 20 tahun kok langkap dagelan tok Heeh. Pak Carik to Heeh. bapake Pak Carik arepe mati 20 tahun wis pesen kok iya tetep dalange Mas Edi ning ora usah nganggo perjel kuwi 20 tahun kepungkur ora lho Pak Carik nek pesen mulai Nabi Adam kok ora enek wong iso rung lahir bocah ketara lak ngapusi ngene iki ketara golek-golek tanggapan ayo warga masyarakat iki kabeh iki tara yo anu lho Dik mendukung program-program pemerintahan desa iya nyatane lho pembangunan ning daerah Purworejo ya maju pesat mlebu dalan kene iki termasuk desa kabeh Dik kabeh termasuk keluarga bercelana berencana kok direncanain nek ora nganggo celana ya tetep dadi kok iso iya iki keluarga yang hebat mriki pun guyon rukun ayem tentrem gak enek tukar patung gak enek hiburan penonton sakmene biyane iki lho Dik kabeh do madhep rene lho kowe pocol kowe to wayangane ning kene wong madhep nerono apa piye kok ya genah enek ning mburi do ngawur no adep-adepane apa kemeng kudu njiki lho ora roh aku tak sudu kalah kok